Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kembali di channel Nduk Cece, channelnya Arek Bunsari. Saiki atene masak nganu yuk guys, atene soto. Sik ditoto dhisik, ribet tenan guys. Ini guys. Pokoknya nggak channel masak-masak ini ribet. Oh, kok ayamnya lali. Iku mau ceritane gawe channel masak-masak guys. Iku menune gawe soto ayam. Yo ngono kuwi guys. Prosesnya masak-masak, prosesnya syuting kayak video nih masak-masak ribet banget. Apa maneh Cece gampang-gampang moro-moro ngamuk rewel disambi-sambi. Walah ya jenenge nyambi bocah ya kudune sing sabar, pancen ya anak-anak cilik guys. Iki wae aku beruntung banget enek mertuaku. Lek pas aku masak gawe video YouTube, mertuaku sing ngomong Cece. Kabeh mau butuh kesabaran, guys. Iki aku lagi ngirisi kentang, guys. Apa digawe topping ning soto? Apa dicandak wis nganu liyane maneh? Apa dicandak nganu liyane maneh? Saiki arep tak goreng ya guys. Terus proses selanjutnya ngirisi godhong pring mbek seledri iki guys. Iki brambang gorengnya tak goreng. Sik ya guys, tak tinggal dulu tuku masako ya guys. Masako nentek iki. Iki kentangnya wis mateng ya guys. Ngene iki lho guys, prosesnya aku syuting video YouTube. Prosesnya ribet banget, ribet seribet-ribete. Makane nggak semudah sing dibayang nih. Apa maneh pas Cece rewel, moro-moro nangis, terus ngridu njaluk mie ngono guys. Wes leren mandek. Butuh kesabaran ekstra pokoknya. Kadang ngono nge video terus diulang-ulang. Kabeh mau tak pikir dewe guys tanpa bantuan sapa-sapa. Ini iki lho guys, waktu sibuk-sibuk aku nge video. Cici moro-moro nangis njaluk gendong. Durung rampung nge video wis mandek. Ngopeni Cici dhisik njaluk mam. Sik yo guys, tak sambung nguripi video.
Iki mau Cece wis tak wene kakung ngene guys. Iki proses selanjutnya ngowehi garam guys, garam, gula, karo micin ning sotone. Ini iki lho guys, deloken guys. Terus selanjutnya ngepakne kamerane meneh guys, video meneh guys. Iki aku prosesnya lagi ngangkat ayame sing semari tak rebus ning bumbune, ning bumbu kuah soto. Proses selanjutnya aku mitili lombok sing apene tak gawe sambel ning sotone iki mau guys. Ujuk-ujuk kurang mari bojoku teko guys njaluk mam. Ya tak sejani mam dhisik. Nggawe video urung mari bojoku njaluk mam. Ya wis lah mam dhisik. Sijine urung rampung nyandak sijine maneh. Tak siapne dhisik ya guys. Sarapan kangge kakang masku. Ya wis lah aku melu sarapan pisan. Tak ngirisi ayam dhisik kangge ning sotone, tak suwir-suwir ngene lho guys. Kuwi ngono kakungku yo melu sarapan pisan. Sik sotone tak jeguri dhisik godhong pre, godhong brambang. Ojo lali toppingnya guys, kentang goreng, sambal, terus brambang gorengnya. Aku tak sarapan dhisik ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bojoku njuk nambah dudu iki guys. Perasaan kok kurang sedep ya. Sik tak tambah nih masaku sik. Wes cukup pas rasanya sip. Iki mau kabeh padha sarapan pawon ya guys. Dadine JJ ndelok TV dhewe ning kamare kakunge. Aku ki sarapan urung mari wis nyandak liyane lho guys. Ngene iki lho nggarai sing gak enak mam. Dadine sotoku jebeber guys. Proses selanjutnya ya guys. Iki temane ceritane bagi-bagi soto ning tangga-tangga guys. Iki ngono duduk sedekahku. Ceritane ngene lho guys. Kan nenek wong njuk tolong ning bojoku ya. Terus wong iku kan loro kan. Terus njuk tolong ning bojoku ceritane iku.
Dheweke iku waras lantarane njuk tulung ning bojoku. Lantarane bojoku lah sing waras niku Gusti Allah. Terus wong iku ngomong ning bojoku lak pingin sedekah, terus ngomong kon nukokne ayam, ya toh. Terus tak tukokne ayam, tak gawekne soto, tak tarterne ning tangga-tangga. Iki mau sedekahne wong sing njuk tulung ning bojoku mau, guys. Makanya tak konfirmasi ini, kok ndak wong pikirane kok pamer atau ria ngono. Wong jenenge amanah ya guys, kudu dilakoni. Nah, kebetulan aku duwe channel YouTube masak-masak. Channelnya kan Dapur Bunda Cici ya guys. Iki lho guys, channelnya iki lho guys. Jenenge channelnya Dapur Bunda Cici. Mohon dukungannya ya guys, kangge Dapur Bunda Cici supaya channel Dapur Bunda Cici cepat berkembang dan memberikan manfaat bagi semua. Saiki waktu nih ngeterne soto ya guys, bagi-bagi ning tangga. Alhamdulillah amanai wis terselesaikan ya guys. Iki sing terakhir wis ning samping omah iki. Bari ngono beres wis guys. Iki omah iki sing terakhir jenenge Mbak Lili guys. Diceluk-celuk mulai mau gak semur-semur loh guys. Ternyata tangi turu dek iki. Terima kasih ya guys wis nonton video ini Nduk Cici. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Tekan tombol loncengnya ya guys. Terima kasih atas dukungannya. Bagi yang belum subscribe silahkan subscribe ya. Satu subscribe dari kalian berarti banget loh guys kangge channel Nduk Cici. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum.